Kayak wis kali cokot. Cokot itu. Dalam Anjas main baju si marah. Oh, berarti orang lanang orang wedon gitu. Dari dewek yang anyar gitu. Ya kata asal sesuluk sang soyo dan laras. Oh itu ngene ngono napas itu ngene ya. Wis ora apa-apa yo labane. Kantong rame ono Rin kuliah teng pundi, Pak? Halo, Bapak. Kuliah teng pundi? Kula niki sama kuliah wonten Universitas Negeri Yogyakarta. Jurusannya apa, Mbak? Jurusannya pendidikan seni tari, Bapak. Oh, jadi kita rembang aja. Ya, sip lah. Dilalah anakku rata yang ngembang aja gue Bahasa karo bidan kan itu. Iya, jurusannya bidan. Luar biasa nih kok bidan. Dia tadi dikutang ya, kan dados bidan tapi malah dados biduan, Pak. Jenengan? Nggih. Kewalik malah. Nggih, kewalik udah di bidan malah jadi biduan. Sing kok dadi bidan malah jadi bidan. Ya itu apa-apa. Sing penting halal, Mbak. Nggih, Pak. Dadi apa-apa sing penting ya sing disyukuri mawon. Udah mawon jane mawon kok pengen dadi presiden. Cita-citanya zaman si cilik orang dari apa? Presiden, Pak. Ngomong Medina Suluk, Pak. Tidak ini nasibnya jadi caru bawor. Ini yang berbahan Suluk kayak, itu. Tangganya kalau dari di kapak nasibnya. Merasi pengen jadi oke. Ya. Pak Joy. Yuk. Saya. Oh, Mbah Jane ngapa? Kedalaman yang bebu tuh kayak anak elang sudah bocah itu nih, Mbak. Kayaknya gelem disit kae wis. Iki wis sambat dari ini. Aduh ge bocahku gawane dawer bae ditanya ngapa. Ini dijok ngono. Ini aku lagi tahu kaca pembalane siapa. Ayo, wajah wangi. Wajah wangi.
paling Slendro enten sing ngajari lagune Selendang Biru ning Slendro. Selendang biru selendang. Munate Dereng Pak, dereng nate. sinau nggih. Oke. Samenika sing munate mawon. Gubuk asmara niku wonten nggih. Guru Kasmoro. Nggih. Terus seneng niku gubuk asmara Pak. Oke, saking saking sinten, Mbak? Saking sinten nggih wong sinten? Oh, saking keluarga besar niki Pak. Salunge direk ayo belakake. Ejun. Tarik nafas rintok kan. Kene iki sing nyuwun salungan wau saking Bogor. Nggih, saking Bogor. Iki siwek streaming. Live streaming nggih. Bukalina studi walet Mas. Niku jare senengan dari budaya salung. Ya wau sing ngono tentang mami. Iki apa? Cepet rampung, Mbak. Nggih, amin Pak, iki kantun skripsi. Kantun skripsi. Nggih. Janji mangga mugi sukses. Amin. Pindahnya pertama-tama dulu ya, insyaallah. Nanggo patuladan. Nggih, bismillah. Assalamualaikum Pak. Hilang akhirin dan Nggih, sambung maning. matur nuwun. Sinden, kucing syaratnya beda